ana wigati karo kamulunanku. Nggih, monggo paman sing kabeh. Bawa iki sawerane. Embe-embane nang kene monggo penjurut. Ora ya, aku rapat Ini Retosa. Cek kula paman. Sing gedhe pangapuramu ewon dene paman wani lumebur ing taman. Mergo ana kawigaten kan. Paman lakon kaget salebete manah kula. Panjenengan menika dumugi wonten ing Taman Sari niki. Wonten wigati menapa, Paman? Mergo wigati iki magepokan karo kita pribadi. Kamangka Taman Pamarga. Iki papan panggonane para dayang-dayang. Kapeksa paman mlebu mergo ana kabar sing bakal tak atuke marang Nirtosa. Wonten kabar. Menika perkawis menapa, Paman? Ngenani ramamu ya Kang Masku Senopati Klabang. Aku lan ramamu ki lak senopati ya ning Praja Majapahit. Menika leres. Rikala campuh perang sing maju dadi panggulung. Ora liya aku lan Kang Mas Klabang. Campuh perang gedhe. Aku lan ramamu pinangka senopati. Emane menika wonten menapa, Paman? Kaya panjenengan menika bloko kemawon mboten napa-napa. Nah, sadurunge paman Malaka ditata luwih dhisik atimu. Ing mangkone bisa nampa pakabaran sing arep tak aturke marang Nirtosa. Kaya panjenengan bloko kemawon, Paman. Rikala campuh perang aku lan Rama. Emane ramamu gugur. Kanjeng Rama. Paman Klabang Curi. Yen to Kanjeng Rama menika sampun gugur, ing menapa nganggenipun Kanjeng Rama mboten panjenengan kita kondur, Paman? Yen ana pitakonan kaya ngene iki. Bingung anggurku mangsul. Mesti wae Nirtosa arep mlebutke marang kota. Nah ngertenono. Mergo kewilangane musuh. Nanti pun paman ora bisa ngobati. Punarpane ramamu. Pun paman nyun pangapura. Cek boten dados menapa, Paman. Ajeng sasampun Kanjeng Rama menika sampun sedo. Sinten ingkang nglontak kula, Paman? Ini. Ojo waspan sumelang. Ning Retosari iki dina dadi tanggung jawabe pamanmu Klabang. Mergo gantine wong atuamu ora liya pun paman. Nanging pun paman saged ngayomi jiwa lan ragamu. Ning paman uga duweni syarat lan penjaluk. Gadai syarat lan penjaluk. Heeh. Menika menapa syaratipun, Paman? Paman saged ngayomi sakutuwe jiwa ragamu. Awaton Nini Retosari gelem pun pundhut garwa paman Klabang Curi. Paman Klabang Curi. Nini Retosari. Panjenengan lak maos piyambak. Yen to kula menika kakulanan panjenengan piyambak. Ing menapa panjenengan tegelan mentala nembung kados mekaten. Samangka paman. Panjenengan lak mangertosi. Yen to Kanjeng Rama nembe wae tumekane sedo, ning kene menapa panjenengan kados mekaten. Ya mergo nganggo cara kuwi. Aku bisa ngayomi sakutuwe jiwa ragamu. Nanging dite ngotenipun carinipun. Nanging kepeksa paman wis bloko ning pengarepanmu. Gelem ora gelem Nini Retosari kudu saged nampa katresnane pamanmu Klabang Curi. Nanging kula mboten saged nyimbangi tresnane panjenengan. Awit saktitik wae kula mboten gadhahi raos tresna dhateng. Perkara rasa tresna. Tresna ki jalaran saka kulino. Yen ing mangkone kok tak kulinake. Setitik mboko setitik. Aku percaya mesti bisa nuwuhke rasa tresna nini. Paman Klabang
Klabang Jureng. Heeh. Upami disawang para kawula menika lak mboten sae kemawon. Oh. Dadi Nini Ratnasari ewuh pekewuh disawang tangga teparo bebasan. Kae lak gari sing ngarani. Yen wong ora seneng ya ngono kae. Nanging yang seneng ya apik-apik wae. Mulai kene kudu gelem nglajar Pak. Boten paman. Tumindake panjenengan menika sampun lepat. Mila kanthi menika kula mboten saged nampi tresnane panjenengan. Eman. Rikala timur sing ngomong pun paman. Kula mangga. Dewasamu kudu paman sing ndarpi. Nggih kula mangertosi. Kowe gelem apa ora? Boten. Kowe gelem apa? Boten paman. Gelem apa ora? Gelem apa? Bareng wis gede kok perusane ra karuan. Nyurung kok Pak Glejak lho kok. Yo, entar ono aku to. Ketemu lagi sepisan mapan satengah yang alas playumu lonjong mimis keringetmu keleleran ambekan rembusan apa nukiwan galak arep mongso karo kowe Sedulur, sadurunge aku mangsuli pitakonmu. Jajane sapa kowe sakmenika? aku Ronggo Gadung Ronggo kan. bali saka Diwanoke aku Ratnasari. Ratnasari kok nganti kowe keplayu iki mau sakenane apa Ratnasari Ngene ya sedulur Ronggo Gadung. Nganti aku mlayu-mlayu kedalarang nomor sak tengah alas kene. Ora aku dijangkok karo kewan kang jalak liya. ya saban juri Emane aku arep dipek udut karo karo paman Klabang Jureng. Nanging aku ora bisa ngimbangi tresnane paman Klabang Jureng. dadi bedoyak-oyak karo bapa pamanmu ning kono kowe arep ditresnani nanging kowe ora nimbangi apa wis dadi karepane atine nganti kowe keplayu ki mau Ratnasari ngerti kahananmu sing kaya ngono aku mesakno karepku apa bapa pamanmu kae sing oyak karepku Oh, sembuh. yen kowe ora Ratnasari! ngomong karo mapan sak Ayo, Boten, ayo balik. boten paman. oyak pernah apa karo bocah wadon Kuwi katresnanku calon garwaku. calon garwa Iya. Ora kok sedulur ora sing kada sapa. calon bojomu akan nang Lah kono. Aja lunga dhisik, aja lunga dhisik. Piye? Ya kuwi sing arane paman Klabang Jureng sing arep tresnane aku. bapa Nanging pamanmu aku ora bisa ngimbangi tresnane lho ya. Mau padha tresno. Sinten Bareng ana wong lanang liya padha ngono. Sinten ingkang sanjang Mau? paman? Boten. Paman kula tresno kali panjenengan mau sapa? Sapa sing ngomong mau? Jenengan ki ambak. Sinten sampean? Aku Senopati Klabang Jureng. Labang Jluring. Bali sapa? Aku Ronggo Gadung. Mongko saka pitung ora ana sambung rakete lan kapulunanku. Si Ratnasari. Pancen bener aku ora duweni sambungan apa-apa karo Ratnasari. Nanging Prabu Ratnasari dheweke doyak-oyak karo bapa pamane ning kono arep ditresnani, dheweke ora duweni rasa tresna karo. Mbok yo mandeg semene ora usah kok bajeke kowe arep tresna karo Ratnasari. Kleru kowe Klabang. Piye? Bocah padon. Watak wandune iki pancen kaya ngono. Isin yen meh dicedhaki, nenek ditinggal lunga goleki. Ora bedane kapulunanku. Nanging nyatane cetha Ratnasari kae ora ngimbangi apa dadi karepane atimu. Luwih becik kowe golek bocah wadon sing bisa nampa karo tresnamu. Ronggo Gadung. Kowe ora usah menehi surah karo aku. Aku Glegring Senopati Praja Majapahit. Gula-guling Praja Majapahit. Kowe durung ngerti sapa sing kok adep. Saya kowe iki salah sawijining senopati gulakul saka Praja Majapahit. Iya. Nanging tumindak nggaso arep tresna wae kok peksa. Cukup aja kok bajutke. Nek pancen kowe arep bajut tresna karo Ratnasari, ning kene ana pepalang. Sapa sing wani dadi pepalang Klabang? Ronggo Gadung sedadi pepalang. Kaya ngono. Iya, Jogeto aku sing ngendangi kowe. kaya ngono. Sing kudune aku ngajeni karo sampean kok senopati. Nanging tumindak kaya ngono. Ayo
Senopati Majapahit tumindake gasrup kaya ngono. Ratnasari, Sedulur Rangga Jago. aku njaluk ngapura karo kowe yen to aku wis mentala mateni karo bapa paman. Nanging umpama ora tak pateni dhewene mesti mbacuk tak tresnani karo kowe. Dadi ngopo? Awit kowe wis mateni kalawan pamanku. Ngene ya sedulur Rangga Jago. Aku nelake matur nuwun kelawan kowe. Awit kowe wis sabiyantu kelawan aku. Sesuleh apa sing bakal tak wengi kelawan kowe sedulur Rangga Jago? Anggonku tetulung karo kowe mawa pamrih. Wong rasa kamanungsan aku tetulung karo kowe. Rene iki mapan ana sak tengahing alas, ora becik kanggo kowe, becik kowe bali wae. Oh, kaya ngono. Yen ngono aku njaluk pamit sedulur Rangga Jago. Saya ngati-ati, Ratnasari.